Selalu ada yang merintangi pada diriku Cek kowe ya no. Ancuk. Minggat kena kowe. Rusak jam matamu. Awas kowe ya. Bandane kok mesti mbok gowo kuwi. Balik. Kalau rezeki takkan kemana? Rezeki anak sholah. Dan cok. Dicek lo ya. Dicek urutan kene to, Bos. Kok tapi dulu orang dengkul nyampe iki. Sorry to, Bos. Tak kira nyampe nang kono banyu. Nyampe matamu. Lah piye to? Angin nanti wis. Ini bukan. Melak. Ayo. Dan Ya aman. Mat. Boleh jalan simpen rasa tuh ini. supaya naik jalan bayi to, Bos. Ayo, terus piye iki? Didorong to, Bos. Kita dorong bareng. Gas lo. Kok malah ciblon to, Bos? Ceblon matamu wis cok ya. Jawa opok iki. Lah turun wong iki. Iya ki, Pak No. Ganteng. Matane get ke cemong turu ae. Ceblon matane. Hancur. Cok. Terus Pak No lah. Kembang ki lho. Iya. Terus Pak No. Hancur bukan. Bangkep kucing kowe, Kang. Kusiram iki. Ora jane nek opo lho polahmu ngasih kaya bajing lho Pak No. Iki lho, Kang. Salon dibanding Pak itu jangkrik. Gila. Kalau kaya ngene iki sarep bukan bener iki. Wis jare gotak dadane ora ta? Kalau salon kaya ngene sawatne ae Pak No. Yang bocong nih. Yang gua mangan iki kan. Awak opo Nanti Pak, kok nggawa ember? Anjing. Umat, ngene cangkeme mamamu. Ngomel ae. Yo nggak kerja toh Pak. Mancing ki yo kerja lho. Kerja ki golek duit Pak, orang golek perkara. Alah, cangkemmu ngurus opo tak cilik. Walah cing. Jane golekane angel ram. Jane siluman kowe to jane iki. Lho Pak No. Kos genggon apa suwayahe? Gawe nggo matamu. Ngomong karo wong tuwa ora datur. Sing ada rada jero lho Pak No. Kok mambu? Olah gancok iki. Pak No. Kene lho. Nggone rada jembar. Adem meneh. Cocok ning godang ben.
Jancuk Peh, jancuk, jancuk. Waktu boleh setengah hari rambah 12. Angkrek. Peh, jancuk, malah nyangkut dengan blokok dari sana. Kail. Wah, kail. Jalan. Jancuk jaran. Uang sebule, Mat. Ketek. Ayo, Mat yo. Nyambik ya, nih. Nyambik matamu kuwi to gedine sakmono nyambik. Lah genah wong lho kuwi, Mat. Yoi. Matane putar ya, Bra. Tak wae ngono. Ya Bos, tak tarike. Saya tahu. Ayo, Mat, lumai. Ayo. Bah, kancane dipikir no. Walah Pak No munggah kaya ngene kedagaran pintere gur munggah ning dhuwur udel tok. Ya. Jangan pancingnya guna lima. Mat, pancingnya, Mat. Jadi niat ngonten pada tujuan ini. Tuk double milih teko. Dan mudah kae lho. Ngamuk kok malah. Beraninya tarik arek krana. Sepurane lho Pak No. Wong kene iki pegawai negeri lho. Daerah sik nandi iki. Walah Pak No, lho langsane ndoko iki loro gedhe sak klopo-klopo. Hah? Iya. Apa? Aduh Pak Nono, mesakne tenan aku iku kudu brebes mili nyawang rusit iku. Walah Pak No, nyawang rusit iki ora tegel aku Pak No. Asli gampang lho cawet iki. Lho kabeh to? Abu Pak No. Golek kemiri, ngerti kemiri ora? Iya ngerti. Kuwi dibuang nganti ireng, ya kan? Heeh. Kuwi digerus nganti alus ngono kae. Iya. Campuri minyak lentik. Ya. Bekas gogrek-grek kena. Yo kudune minyak jantah, minyak anu. Oh iya. Terus dioles nang gendok. Gendok iki lho. Heeh. Set sing rata. Ngesor bisa. Sing rata ya. Baru kuwi dijarne nek koyo setengah wengi. Turu, letak ngono. Heeh. Ngono ki mari Pak No. Kok mari piye to? Rubung semut geblak. Piye to? Tenan.